acara-acara suguh dayuh nguduh manten temu manten ingkang badhe nguri-uri budaya Jawi kanthi seni reog. Semoga Kang Mas kadhiraken. Saking para tamu dan kakung sumapatipun inggih punapun pinanganten kekalih nyun idi doa pangestu dumateng Rama dalah Ibu. Dumateng tiyang sepah kekalih boten benten-bentenaken. Napa tiyang sepah lahiripun tiyang sepah saking mara sepah gelem anake ya kudu gelem wong tuane. Ora peduli sugih utawa kere ya padha wae. Nggih paring doa restu panjenenganipun Bapak Muhammad Zainuddin. Bapak Ahmad Zainuddin adalah Ibu Siti Komariah. Kang putra putri Rifka Kaila Rizwana. So Kang Mas Bagus Muhammad Widardiri nuniki angin hangebyur bebean agung. Kepinaran keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ugi kadherekaken Kang garwa tumuju kadang besan Kang Mas Bagus Muhammad Widardiri nyuwun idi doa pangestu. Batu panjenenganipun Bapak Dayat adalah Ibu Lala Rusmala. Nggih tiyang sepah menika dipun andhop dados 3. Menika tiyang sepah ingkang lairaken yang sepah kang luman sak jagat raya nggih rupine para sepah ora luman piyanake ket jabang bayi tumuju cak ngono gedene iki nggih dinehne gratis nyo nggih lumana kaya dene wong tuwa kang nglairaken sira. Salajipun tiyang sepah minangka panuntun Bapa adalah Ibu Guru senajan mulang sak aksara kedah duweni rumangsa. Isa rumangsa aja rumangsa isa. Niki Mas Ayu Rifka Kaila Rizwana. Nyuwun idi doa pangestu menika tumuju rawuh wonten ing laladan sanget menika Kang Mas Bagus Muhammad Widardiri. Monggo mugi-mugi anggen kula panjenengan anggebyur bebean agung minangkan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ugi angsal panjenenganipun para rawuh sami. Amin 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 ya rabbal alamin. Adat widi widono candhahipun nggih dahar kembul napa kacar kucur. Kacar kacure mboten wonten Ibu nggih. Dahar kembul nggih. Monggo tebih-tebih saking tlatah Bekasi nitih napa dik nitih bis napa nitih sepur. Nggih, semoga dulang dinulang saling pambiyantu senajan wong lanang kuwi ora gelem ngalah njaluke menang. Tapi sing rata-rata sing ora gelem kalah iki jane sing estri nggih. Anake kudu eling wong jaler kuwi kuat kerja. Ora nggur ngilar-ngiler. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Dilek dinulang mari garwa sigare nyawa kang kasebut wanita gercah bagus. Wanita kudu wani ditata, ditataki janggote ya kuwi gitu ngene. Ping pinten iki kau bismillah ping 3. Hap alhamdulillah. Tahan nggih.
Panjenengan Ibu Siti Komariah wiwit alit Kang Putra menika jenengan dulang saniki pun wonten ingkang dinulang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nggih legawa nggih Bu Siti. Alhamdulillah. Minangka pratandha kasemaranipun putra punang pinanganten kekalih katutup kating unjuk toya wening rupane ning dadi kang eling dumateng maha kuwaos. Sepidah malih doa restu tiyang sepah kekalih menika minangka wasilahipun lantaranipun ridhanipun Gusti. Sing kathah mawon ya hawane ungkep ya bismillah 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 la haula wala quwata illa billah. Ditelas nih mawon kagem telas mawon sampun telas Mas. Alhamdulillah kirang toyone mujuk toya mening lelampahing samudraning bebayan agung mugi kados toya kang mening nirbaya nir ing sambikala andoh saking pacoba. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah mekaten menggah ratamane adicara hanguduh punah pinanganten kekalih ugi kalangajan pesowanan wonten pidalem agung ingkang katutup kanthi adat Widi Widana kerobongan nggih saking sangen nggih ketun nggih sing tebih riyen iki nggih saking Bekasi, saking Jakarta, saking Ponorogo. Nah, sampun ngaturaken jadwal daftaripun foto. Saking para tamu undangan kakung sumawana putri mengaten menggah rantamane adicara adat Widi Widana nun sampun laksana nirbaya nir ing sambikala ugi ngaturaken agunging matur nuwun sugeng rawuh dumateng saking para tamu undangan ugi penderek pinanganten putri saking Bekasi saking Dolopo rawuh kanthi atur doa keselamatan idi doa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah, alhamdulillah, sholawatuhu wassalamuhu ala rasulillah, la haula wala quwata illa billah. Dumados saking para alim ulama, sepuh bini sepuh, para pepunden ingkang dahat satuhu kinabekten ugi dumateng pangemban-pangembating praja satriyaning negari minangka pandam panduming kawula dasih ingkang kinasih ugi dumateng panjenenganipun Bapak Ahmad Zainuddin adalah Ibu Siti Komariah minangka ingkang hamengkugati ugi panjenenganipun Bapak Dayat adalah Ibu Lala Rosmala ingkang miji saking tlatah Bekasi Jawa Barat. Ingkang dahat satu kinurmatan saking para tamu undangan kakung Sumawana Putri